yang Bu Ramesti? Cukup semene bayangi. Ojo sang saya terus minta bu. Cukup sama kau lo eng paman ang. Sama kape prajurit. Wes akeh sing dadi korban yai perkosa kokong. Kang Bu Ramesti. Yai bersumpah. Nek panjenengan welas kalian kawula wonten ing Mamenang kedahipun panjenengan sakatrinipun nuruti dhateng lekas kula supados kawula wonten ing Mamenang saged slamet gesangipun. Nanging dadi riwon silamu kaya dene kadange kampung dhewe. Kaya tresna sakliyane kampung yayu bersupat. Kang Bu Ramesti. Kula sampun wungsal wangsul matur kalian panjenengan. Pancen jagat menika dipun gelar. Ambane mbot namung sak godhong kilo. Kathah wanita ingkang ayu, ayu ngumpuli panjenengan sak katripun. Nanging babar pisan boten wonten salah satunggaling wanita ingkang saged ngeratoni manah kula kejawi namung panjenengan sak katripun bang. Nanging Kang Bu Ratu. Mergo Kang Bu manungsa lumrah, sliramu kamu juga raseksa kaya ngono. Yayi, pripun Kang Bu Ramesti? Aja ya Yayi. Nek perkawis panjenengan ngripih dumateng kula supados kula boten nglajengaken. Yeah.
meniko putra penjeningan lan madrim pun kulo buak wonten sakjroning jurang tan rungo madrim mesti mati milo saking niko kamu penjenengan lati kalian kersoke kambo kersoke kambo cekto kambo sang katrine ora tresno lawan aku rumongso longso uripku duwe kekayuan pengen mundut karo wae kok ora kelakon ya iki putrane kang mbok pramis pian lengdarmu yen angreng darmo isih urip besok dewasane angreng darmo mesti bakal baleske sosro wirangi wong tuane jalanan wong tuane wis tak sio marah mumpung iki balungi sih empuk balungi sih empuk otote yo isih urung alat kulete yo bakal tak tadah kalau mongso supaya bisa tambah marang weteng punggonku kowe tak pangan yo kok melilek kowe lek kowe kok melilek kowe wani karo aku eh tak curek matamu dadi apa iku punang jambang bayi ning nyatanipun saged menjahi dening Meru Den Ayu menawi panjenengan wangsul ing mamenang Kediri boten prayogi nggih wangsul wonten ing Malawapati Den Ayu yang patih Aryo kulos projo mamenang duk rikolo semantep menawi mboten wonten jenganti tartantu sampun berubuh saking astani pun paman Meru Supati
Kados raten. Kula matur suwun sanget. Rene Eyang Haryo Saksun. Dados satemah kedaton Malawafati saged kuncara anggen kula nembat pradhata wonten ing Malawa. Kados makaten, Simbu. Kenging menapa ing semputan sah sungkawa penggal satemah muwun netesaken wonten menapa tenane ana apa ing dhuwur lan sami sang langkung prayogi menapa ing dados
pemanggipun Ibu Pramesti ingkang badhe kula agem jalaran. Ing ajeng kula sampun mah. Semanten agengipun tresno dumateng Kakang Mantri kranten saking patrapipun Paman Prabu Merusupati. Mila saking menika menawi wonten keparen dalem sedaya kemawon. Sawetawis kula badhe nilaraken praja malopati ing pengangkah sisan damel kula kepingin ngertos jembar ciuting malopati ugi ngangklang jagat titi bawah kula badhe ngupadi Kakang Madrim piyam angger Prabu angger sanget patuh kula mesotan menawi angger Kersomo pati putra kula pun mati. Matur nuwun sanget anggen Prabu. Matur nuwun. Wis sukses. Lan Eyang Patih Haryo Saksono. Ibu Prames. Ibu Prabu. Iya Prabu. Prasetyaning manah. Kula mboten badhe kundur wonten ing praja malawi. Menawi derek saged mboyongi Kakang Mah. Mila satu menit yang pasti langsung sedaya kemawon sawetawis kula titip praja malopati monggo sami ndedonga mugia enggal pikantuk karima anggen kula ngupadi Kakang Mas menawi kados ngaten dawuhipun Sang Prabu sepisan kula nelakaken ageng-ageng panuwun tentreming negari Malawapati kula ingkang badhe tanggep sinaosa kula menika sampun sepuh. Matur suwun. Ibu. Nyamas Prabu. Keparan kula nyuwun pamit berkah pangestu dalem ing kula. Katon cetang kudu jawab tumpak kula ana ing mangopati. Hati-hati nggih Prabu. Oh, yen wis lakune 200 meter, mati
kaya mangkono jalaran yen tak waspada iki mau kena andeman wis. Yo wis, yen kaya ngono sedulur. Iya. Arep ning sampean sing bisa mitulungi kelawan aku. Ya mangkono. Matur nuwun ya. Matur nuwun. Kuwi pas lantep lamun to kowe ngucap matur nuwun. Nanging kepiye? Kudune dipikir kanthi jero. Upama ora ana aku sisip sembire, kowe dibadhok karo Sardula. Mbok menawa nganti cilaka ragamu cilik gedhe tumekeng pati. Bener. Mula aku ra matur nuwun. Apa ya mung cukup matur nuwun. Lah terus sapa kudune? Iya. Wis kene wae ya, bocah wadon. Kowe aja kesusu bali. Aku kepengin tetepungan karo tak entuk minangka sembulih nggonku tetulung karo. Tepungan. Kaya mak. Entuk. Tenang. Sopo jeneng? Jenengku Endang Setyowati. Endang Setyowati. Aku isih prawan. Lahirku Jumawati. Bobotku 55,7. Loh, kok diguyu? Orang guyu, aku mau mesem. Jebul ya kowe yang tetepungan komplit. Ben komplit. Isih prawan. Isih prawan. Durung duwe bojo. Durung. Yen ngono padha karo aku. Kok padha? Aku ya isih Joko. Tak takon. Lho. Upama kowe ora takon tak duduhke ben ngerti. Oh ngono. Durung ngerti jenengku to? Sapa jenengmu? Jenengku Joko Darmo. Oh, Joko Darmo. Kaya mangkono. Wis ya Joko Darmo. Kusut ta kusut. Kusut. Jenengmu mau Endang Setyowati. Kowe isih prawan. Bener. Wetonmu Jumuwah Wage. Bobotmu 55,7. 55,7. Lah terus omahmu ngendi? Omahku Muntara Segara. Muntara Segara. Iya. Ing dunungmu nganti tekan kene kuwi apa ado? Ya setengah adus, setengah cedek. Oh, ngono sedeng-sedeng wae. Iya. Wis ya, aku tak mulih. Ngene Setyowati. Nek kowe mulih aku mesake marang. Kok mesake? Mega iki jroning alas keng gawat kaliwat-liwat. Iya mengko yen rawange Sardula Kaisihana sing luwih galak jur piye ya. Oh ngono. Nanti kowe ketemu macan, ha? Yen macane nesu kowe dibadhok, ra eman-eman to. Aku jaluk tulung sampean. Ha mula saka kuwi. Aku saguh tetulung ora mung pisan ora mung pindho. Ning selawase urip kowe bakal tak tulungi. Ora mung tak tulungi malah tak ayomi jiwa lan raga. Paling-paling mesti sampean pamrih jaluk upah. Pancen ora gelem nulungi. Ya. Aku jujur. Aku pamrih. Ning pamrihku kuwi becik. Niatku apik ning ora bakal gawe Allah. Ya. Oh ngono. Jaluk upah? Ya. Apa? Hah? Duit? Aku duit ora ketang sithik duwe ya. Bener sampean, aku malah randu dik. Ha mulo sapa aku? Jur jur upah, jaluk upah apa aku randu ya apa-apa lho Joko Darmo. Iya sing ngono sapa randu apa-apa. Iya. Alah ya. Kowe sabar to. Eling lho, eling aku sing nulungi lho. Iya. Wis ngene wae. Iki tak cetake ya. Ora nganggo tedeng aling-aling. Aku jujur. Sawise aku ngerti marang kowe marang citramu Endang Setyowati. Kadudut atiku trenyuh. Tenane tukul rasa tresno. Ing semu aku kepengin duweni lan. Cekane aku kepranan. Gelem kowe tak pundut bojo. Ya. Tak pek bojo. Apa? Bojo. Bojo? Iya. Bojo kuwi apa to Joko Darmo? Lah iya. Lho, aku ora urung ngerti bojo. Lah mau jare durung ngerti bojo sing prawan. Lah iya aku ora ngerti bojo, ngerti ra? Umurku lagi pira mau? Umurmu pira mau? Umurku 19 nancik. Nancik tembok. Ora masalah, kuwi turane menoh. Nancik
padha karo aku. Ya. Tak pe bojo, kowe ngerti bojo. Bojo kuwi kaya dene bapa lan biyungmu. Bapak lan ibumu. Kuwi bojo. Bojo. Heeh, oleh sebarengan wong loro. Samu barang wong loro. Mangan? Mangan wong loro. Laku-laku. Laku-laku ya wong loro. Yen adus. Adus. Heeh. Dewe-dewe se. Lho, kok ora itu? Ora bareng kowe ya. Oh, ngono. Ketenan. Piye? Aku keperanan. Kowe kepotongan budi karo aku. Aku tresno lan kowe. Ngojo kocer, wong aku wedi. Wedi karo sapa? Aku yang dicedhaki bocah lanang. Awakku mriyang. Aku dicek. Nek ngono klebu prawan pingitan. Iya. Dadi yang dicek ngene iki. Iki ha, aduh merinding aku. Kok tenanan lho ya. Apa ngati wae. Ih, aku dicek Joko Darmo. Dicek jaluk. Jaluk nanggung ora. Ora ta? Gelem ya. Kayak mau tanya ya, mau. Piye Joko Darmo?
Dang Setiwati menika ingkang saged nyempal bau kiwa lantenganku menika sampun gumathok apa lati basa bae sekale pangudangmu yen ana wong lanang sing arep mengku adimu yen bisa nyempal baumu kiwa lantengan lak kowe sing dadi korban to pawadan kula matur matur gendi kulo kepengin mukti akan Adindang Setiawati. Apa liyane muktekno kanthi dalan kuwi ora ana ngono apa? Rumaos kula namung kanthi margi kados mekaten. Saged mulya uripipun Adindang. Kuwi ora gawe mulyake adimu ora. Ning gawe sengsarane adimu. Bisa uga gawe wirange adimu coba. Tuladane akeh kanggo cepat. Sak pantarane Ndang Setiawati wis bapa konang bae. Coba. Bapa. Sinau sulantos wekdal menika pancen dirumpun. Paungan ingkang saged ngalahaken kula kapro ingkang saged nyempal bau kiwa lantengan kula. Menika ora pinastan dereng to. Oke nom-nomen sing tanpa wilang. Ora kuwowo. Tanggep jojo lantaran bau karo kowe, Mat. Apa selawase urip? Adimu urip kae jenah. Iya.
kula kados ngaten menika estunipun namung nuhun dawuh panjenengan. Bapak menika rak nate dawuh lan kula. Tiyang sekti menika tasih luwih wonten ing langkung sekti. Tiyang ampuh menika tasih ingkang ing luwih ampuh. Aku ngerti sing tak karep. Kidul kae sira kidul. Wetan kae sira wetan. Lanjut. Leres. Nah, ing nyatane sepirang lawas. Gunmu anaknya sayembono iki. Ning nyatane durung ana. Nom-noman satrio sing bisa mupu sayembara. Meniku sampun madhep lan mantep. Menapa ingkang dados peranatan kaporo dados isen-isen ati. Kowe menawi dereng wonten paungan ku saged ngempal bau kiwa lantengen. Kowe kok cukeng. Matur. Kowe ora watu item ya ora? Watu item kaya ketodosan banyu sithik, ndopo sithik bisa lecek. Kowe iki manusa. Watakmu, wawakmu kaya dene waja, eh? Ora bisa ngurungke ngono. Mboten saged. Jalaran kula kepengin piyai kakung ingkang dados bojonipun Adhiyang Setyawati. Menika kakung ingkang katak tanggung lan tanggung jawab. Menawi namung sak sampun priya kados pundi panjenenganipun uripipun Adhiyang Setyawati. Mboten. Wong mulyake wong wedok kuwi ora mung kudu wong sing sekti. Wong mulyake wong wedok kuwi wong lanang sing bekti bisa ngayomi, nyayemi, nukupi. Ing kala masa wong sedike wong sing songan. Iya. Aduk wani kurang duka. Mergo dhekne nyak. Ngendelke dhewek atos balunge kandel kulite. Satemah tumindak sembrono. Wurungke ya, boten. Sampun mantep kedah menika ingkang kelampan wonten pertapan itu Mas. Sesek. Kok suwe dosa jabane? Kapan? Asmane kula jeneng Linting Sing. Nami kula Umantara. Kanding pangkat kula ratu. Ipun sepat Prabu Umantara. Raji Mantara negari kula. Prabu Dimantara saking Raji Mantara. Umantara Prabu Umantara. Raji Mantara negari. Asmane kan negara. Kudu ganti. Angelek mesti senang ini. Lajunya setunggal. Kowe lah dalate pun wano hati. Nambe kulo klono samboro. Saking negari awu awu langit. Ngiring ya. Kulo menika pinangka pangarsa wonten ing kraton awu awu langit. Awu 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 langit. Mawa langit iku. Wau. Panjenengan setunggal. Dipunwonaken nami kula Klono Asmara saking negari ngatos angin minangka pangarsa wonten negari Kapasan amin kalau langit inggih terus saya padha menapa keparingipun kersa tindak wonten ing pertapan Mitos inggih awit kula mireng pawarta anteping tepung pawartos bilih ing Untara Segara wonten Giri Swayambara Giri Swayambara nipun sinten ing saged
nyempal bau kewe langkana jejoko ingkeng nami matrib undu-unduanipun keno ingkeng nami Setiawati. Ah, sumbuh dateng kahanan kulo Ratu Gung Bintoro Taksih Joko tinumpuk bondo durung duwe garwa sowan kulo ing Antarsegara namung badhe lamar lan ngebeti sayimun. Matur suwun. Mriku betul Pak Atur Nandi. Esturipun sayembara sawen kapacak nggih ingkang dhateng kaget kula wau anak kusi putra padre menika. Oh, menika. Wih. Waduh, gandeng menikot calon Kang Mas Ipe menayangatun miras pantes kulo pitepangan uki badhe tutur lan calon Kang Mas Ipe. Mogo nuwun sewu Kakang Madrim calon sampun cetha atur kulo anggen kulo dumugi Antara Segara namung badhe nglebeti sayembara. Mongko sayembara tanding. Tanding cara candesa gelut nek cara prajurit perang. Perang niku mesti tuna, sing kalah ya bakal lemes. Suwe semenang ya bakal rugi. Nah, cilik putung balunge, peset kulite ilang nyawane. Menapa mangke kula badhe wonten sedulur ibe tak cacati ra karo. Diwuruki kulo itu di bondo dunyo saking praci mamto amit su. Menawi ngaten panjenengan kirman gemahen. Estunipun giri sayembara menika sampun kula pacak ing pertapan Utara Segara. Boten mawas dan mosin tempaungan ingin saged nyempal bau kiwa lan tengen kulo. Menika ingin saged gaduh adik kulo Endang Setiawati. Menawi sedaya kula sampun dados pepuntung. Kula sagahi wedal menika. Keris sami kemawon. Wis sagah sing mantep. Nggih. Wis sagah karo swarane kudu padha. Saka saka popo kados gandeng niki sampun rembug dadi. Nek mriki gelu boten sampun dipaken. Langsung wonten blaban waja keteng kapal serah pengin dhe bojo aku. Sampun samapta blabar waja keteng kapal. Oh, kados ngaten mo. Yo Kakang Madrid tak enteni ning abar waja keteng kapal dak. Monggo Gus. Coba saran. Tetep ya teke. Pernah kosong gagah apa bakal nyatan ini buatan sah sulang kubatan kulo menawi to kelampan kulo asoring juri awet gelut kalian sedaya para pangarso pangkalamani pun abdi dan Setiawati buat menawi sampun kulo pak yang ngomong sokol jarak ibu ya jowo kaya ngono lho ora ini aku ora kejlungup lho umpama kejlungup atuku natap kursi di rumah kok sih pelari ning opo gugup bapak gugup gugup ya gugup ben pangapunten bapak jane lopo bapak ciloko bapak sing ciloko apa nih silok ih kula ra teng sendang bapak kula digodho bocah lanang bapak Adina Setiwat? Kakang! Kue digodoh bocah lana? Iya! Kue ini digodoh bocah lana? Kakang! Kurang ajar! Aku dijawab bocah lana, aku digodoh! Apa kue rakondo sopo kue adil? Mau? Kue mono adilnya putut madrim wong soko pertapan Antara Segara ya? Wis tak kandani kakang! Ih! Tak kandake kakang madrim! Aku rawedi karo kakangmu! Mau nang kue kondo sing kaya mono? Iya kakang, kakang. Orang ngerti kakang.
dayane putut madrim piye. Malah Kakang, wani-wani kawan aku mau bokongku dicaplek ngene, Kakang. Piye? Dicaplek. Bokongmu dicaplek. Iya. Kudune diwales gawake pentung sing gedhe. Gebok bawangan kuwi. Tak wales. Ha, saiki apa? Malah ngel watu. Boten, Bapa. Kayu sing gedhe. Ora. Lho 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 lho. Kula kula wales tak caplek bokong iki. Ngono, Bapa. Lah iki malah bojok. Ya kesenengan sing dicaplek. Ya senengan wong kuwi. Ngono, Kakang. Nek kowe beda kelawan bocah lanang kapurung ganggu gawe kelawan kowe. Kudune diwales. Kondo adine pudhut mati. Kakang, ora mung bokong. Apa? Mau pundakku dicaplek ngene. Ngono. Kowe dicaplek paungan ngono kuwi. Iya. Kaporo pundakmu dicaplek. Heeh. Diwales. Tak wales. Lah, tak wales, Bapa. Sipoke watu sing gedhe. Ora. Kayu sing gedhe. Ugur. Antemke paungan kuwi. Ora, Kakang. Jarene mbok wales. Tak caplek, tak wales pundak. Wah. Kira-kira gagah kalau kakakmu gagah nanti. Gagah? Anu Bapa, gagah Kakang Madrim. Lo ngerti nih gagah? Kang Masmu putut Madrim, kok wanita-wanita pawongan kuwi ganggu kami? Gagah Kakang Madrim sithik. Akeh, kono. Ini jero manas kakakku. Nggih lho Bapa. Lho bocah iki ngakune sapa? Jenenge Joko Darmo. Bapa, malah pipi kula dijiwet. Kata-kata itu, sosok belakang malah saya pilih kamu dijiwet, Kakak. Dijiwet sama kelama. Pak Uang, gue mati. Jiwet karo gue. Iya. Sing jenenge Joko Darmo. Iya. Jiwet pilih. Sing jiwet. Terus tak males, Kakak. Gak males. Orang bodoh. Tak jiwet pipine. Tak imboi janggut. Rasakno ya, Kakak. Ini dirasakno. Kuwi jenenge orang males. Ya terus? Ini malah dari senengnya pawang sih, jenengnya Joko Darmo. Sipoknya wat... Pocaran sih gede. Orang berlora hati, Kakang. Nah terus bocah ini? Bapa? Masih ngujuk, Bapa. Semujuk? Gede. Bukan ngerti, Bapa. Kurang ngerti. Semua Kakak. Aku ngerti. Nami kula Joko Darmo. Joko Darmo. Dadi kita sing cek. Lho ya. Kok malah sampean sinemu? Arep opo? Lho niki pawongan sing jenenge Joko Darmo. Sing cuman toko ganggu gawe lan Adinda Setiwati. Iya sekali kula iki tamu. Tamu iki wajibe di hormati. Oh, Kakang. Leres, Joko Darmo. Leres. Lajeng iso tindak-tindak wono iki. Pertama menurut Toro Segoro, menopo kepari. Sadri pun pulau bro. Nama Prayogi. Estri pun menjalani kau sini. Yang kata Mustani, pulau meniko, begawan manis. Bopo begawan manis. Dari ini. Tuh leres. Endang Setiawati meniko yoga menjalani. Boten lepat di anak kulo. Nggih, kulo pun yoga nipun. Bapak begawan manis. Ngantos kulo sowan wonten ing pertapan Kuntoro Segoro. Bawanipun kulo ngertos dumateng yoga panjenengan Endang Setiawati. Ing pengantos kulo tresno lan Adindang Setiawati menawi kepareng badhe kulo pundhut semah
besen. Kula menika gadah ning mburi gadah. Purbane mboten kuwas. Ingin wenang mangsuli atur kula bersama sedulurku. Si anak kula sih kudu patuh wonten dalem sih. Kenging menapa kedah kudut madri ning geng wangsulan. Monggo ingin lampahi menika lak Endang Setyawati. Nak pas jauh dar. Estri pun Endang Setyawati menika dipun sayembara. Ungile sayembara marang sapa-sapa mboten mawas jan. Ing saged nyempal bauning madri menika lan tengen nggih niku sewenang mboyong si Endang Setyawati. Utahe mengko dalem Endang Setyawati kados. Menapa kepareng kula badhe pawarasa lan monggo monggo. Sedulur kudut madu apa bener pangandikanipun apa Begawan Manikso yen aku kepingin ngayunake marang Endang Setyawati keng paring pawangsulan kudu sanes pancen ora kleh sing gawe peranatan kapura sayembara kang mapan ing pertapaning Toro Segoro pian Endang Setyawati piati peranatan wis kapacak ora mawat jane. Sopo pawongan sing bisa nyempal bau ki wonang tengene kudut padu. Ya kuwi sing menang gak adiku Endang Setyawati. Jenengmu Joko Dar. Aku Joko Dar. Yen pe kena tak iman ora usah bajut gunu bakal seneng kelawan Adi Endang Setyawati. Liwet cek bali burung ke kekarpanmu Joko Dar. Malah kaporo tiba koso dar. Tresnaku lahir tumusing batin lan Adi Setia Endang Setyawati. Mbok ora susah nganggo cara gegelutan. Sayem borok kaya ngurmus. Perkara itu ora bisa dijoli apa wae. Mung kuwi carane bisa gaduh adiku Endang Setyawati. Ya wis pancen kanyatan kudu kaya mangkon. Aku tetep saguh bakal mupu sayembara. Bagus. Kula sagah bapak bukan manis. Menawa sagah paman kang sampun dipun tempakaken ing blabar waja kenteng kawon. Kados mangkat. Adi Endang Setyawati. Dongak-dongak no mugo-mugo aku bisa menang lan sedulurmu kudut madu. Iya Joko Darmo. Bareng kula nyuwun pamit. Kula namung dhewe. Adinan Setyawati. Kakang Madrim. Pawongan sing ayunke kelawan sliramu ramung siji. Kaporo Ratu Gung Bintoro Pangarso kawangan sing jenenge Joko Dar. Dongak kowe. Kakang iso menang musuh kelawan Raja Panglawan. Sampeyan karo para bupati tak dongak-dongake menang. Lah. Yen sampeyan karo Joko Darmo ya tak dongak-dongake kakang. Menang ngadi aku eh. Mesti kok dolan menang. Tak dongake kalah. Kakang. Bedane opo dolane? Sing kalah. Ngono kuwi jare Trisno. Sampun kepareng kula nyuwun pamit. Kamu jenisi tak jenak. Tetapi memang membuati. Tak berhenti. Bite kejepen mitramu. Kalau sampun itu pulau harus tamu jalan. Sesarengan menawi kelampan pencerah nyempal au ki wolan ate ni bareng ni ari waktu ditunggu iya si jiwa raja panglamar ora kuwat tetandingan kelawan aku pancen durung titiwah yane wong sokolo yang kau Adi Endang Setyawati kawan putih yang beri apa? Kalau ingin mimpang kalau ingin mimpang ledok mengampak-ampak sudah tandingmu tak
sawang kridamu kaya banteng ketaton. Kula ora longko yen kowe nganake sayembara sapa kang bisa nyempal bau kiwa lan tengen. Kowe kang menak boyo marang kandang Gusti Allah. Pancen ora kelem sing mapan ana blagar waja kenteng kawat ki ora mung kowe. Sapa sawangen akeh raja panglamar sing padha nemai paraloyo mergo ra kuwowo nandingi marang kadayane budhut Pak. Urip kowe wae. Kowe sami sing pawongan kekasihmu Haji Sibulu. Bab kanuragan kadayan. Sibulu kuwi kanyatan para kadang bupati panglamar siji kewala ora ana kang bisa ngluwi marang kasekten nanging kowe ra para kadang bupati dudu Joko Darmo ora teges aku kuwi njur ngglengke kapisan ning yen bisa tak jaluk ora susah dibacutke nggone tetandingan luwe becik perkara iki disisihke adimu Setyawati tak boyongi raurane bakal tak sia-sia sebetulnya ning aku bakal ngupa karo marang kanca yen kaya ngono kowe ora kena tak iman yen pancen wis madhep lan mantep tekadmu kepengin boyongi Adindang Setyawati ayo kowe opo aku sing ungguling jurit ing babar waja ketegal yen kaya mangkono ora kena tak pambung ya apa abamu bakal tak sembadani mak yen to nyawa pisah kelawan ragamu nganti kok getun jiwa pawongan kang sekti Mbah Ampur bebasan ora cerdas bapak kalune pandhe sisane Girinto luput mantra luput guna kalis dayane wisu yen kowe kuwowo nimbangi marang kadek dayane budhe Pak apa abangmu bakal pak sebadan sawan samar marangku Adrim yen penjalamu kaya mangkene ya tak imbangi jan waktu dina iki kowe kuwowo ngimbangi marang kadin kaya kulan kasten nanging perkara iki aja aku anggap rampung sebetulnya ayo durung rampung nyatane kowe durung kalah aku durung kalah iya ben pawongan kang ampuh nek ngakoni aku ampuh nek ngakoni aku ampuh kowe becik kowe ngalah adimu tak peke bojo
ngalah. Iya, Sir. Kepenak kowe sebenarnya. Isih ana sayembara meneh. Apa meneh? Sayembara iki ora atos sing balung lan kuleting kulit. Yen ora atos sing balung kuleting kulit. Kowe ngejak sing model piye? Aku kepengin ngejak pelayon kelawan kowe. Pelayon? Heeh. Banter-banteran Melayu. Bener. Wiwit kondi. Wiwit saka ing papan kene nganti tumuju ana ing pertapan Torosgoro. Sapa sing luwih isih temen kok ning pertapan Torosgoro? Ya kuwi sing menang. Aja meneh kok kene tekan Torosgoro. Kene tekan alun-alun Juwana aku ya, Wan. Malah kucek. Lho iya. Aku ki isih mudha taruna isih nom. Ragaku isih rasa. Tenagaku isih kiyen. Kuwi kene sundure tuwa. Kowe mesti ora kuwo wetande kawan aku pelayan ning pertapan Torosgoro. Kowe jeneng kowe nias marang kabisane liyan. Nek pancen nyoto-nyoto kaya mangkono. Ning aja nganti kowe ngakali karo aku. Kok iso ngono? Yo kudu sing tenanan sing jujur. Ya. Saiki diwiwiti. Diwiwiti. Tumuju ning pertapan Torosgoro. Wis apa aku sih? Jarene aku ora entuk ngakal. Nek kowe mau dhisik ya aku tak dhisik. Kudune bareng. Oh, bareng. Bareng. Iya, saya nek bareng. Hitungi siji nganti telu. Ngono sing itu kowe. Sing aku. Kowe. Ya wis. Ngono. Wis amat to? Soko Darmo. Ya. Siji. Loro. Telu kawira. Melatih tanpa sorotan. Kabur tanpa bayar ya tanpa bayar tanpa lar weh kridamu kaya mangkono man ya tak imbangi gonku layu wiwit kene teko ing Torosgoro sayang mesti ora kuwo ke Joko Darmo pertapan Torosgoro aku sing wedi saiki seksine wong akeh sing luwe dhisik kowe apa aku Joko Darmo iki bener kowe Joko Darmo aku kok lho la sapa meneh nek aku dadi sing luwih bisa tekan papan kene kowe iki durung rampung oyanan saya ora percaya Setiwati, aku sing pemulai. Gondol aku piye? Kowe arep melayu tak gondeli. Kowe nek jeneng melayu tak cekel. Nanti kowe esok ya lah ngene to. Cukup diarepo. Aku ora bisa melayu entuk gondeli ngene iki. Aku lho saka kuwi kowe ngaku kalah apa ora? Cukup diarepo. Aku ngaku kalah karo. Nang pancen ana paungan sing luwih apik katimbang aku. Nek ngono sing menang mupu sayembaramu aku. Iya. Sing menang boyonge Adi Mustiwati aku. Ora kleruku. Nang ora awel. Yen pancen kowe mangkono Madrim, kowe nyoto kalah karo aku. Saiki kowe baliyo ing Torosgoro. Perkara iki kabarno lan kadangmu Endang Setiwati. Yen sing mupu sayembaramu ora liya mung aku Joko Darmo. Dadi kaya ngono. Memang. Ora aku bebar kan kawan aku suwan ing pertapan Torosgoro. Disi ana laku geni tapak kok tak susut. Aja kesuwen tak kerti. Kelakon Setiawati bakal tak
boyong ing Malopa. Nanging kadange Setyowati jenenge Madrid. Wis. Kondur kelingan. Pangandikane Wosukes. Lan para wedrahe Malopa. Apa bener? Apa iya? Jeng pancenya to bener si Sandal. Aku ketemu lan apa kendati karepe ati bakal kasebar. Setyowati kelakon tak boyong ing Malopati.